Sana ya cukup dipathoki di ujung-ujunge kaya ngono kuwi ya to, dipathoki nang ujung-ujunge. Nah, terus nek apa ngarani sebelah sisine iku wis lengkap iki. Ditambahi kenur sing ukuran 5 mili lah, 5 mili sak ya separuh iki ya, separuh sentikan wis kena ya. Sak rokok lah gampangane, sama iki cukup. Tidak iku taline seh kulon kene tembus setan kono lho. Dadi iso set. Iso lurus ya panggone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel saya di channel Teladan Kru Bojonegoro. Kali ini delok apa ngarani proses jaring manuk emprit iki ya sangat efektif sekali tuh bos. Ini nek delok jaringnya iki ukurannya kurang lebih 3 sentinan kita iki. 3 sentinan itu ya kurang telung trijinan iki ya. Jadi telung trijinan iki lah. Nanti nek manuk emprit wis bar notol wis bakal kayak sombale tetep dene iku kecantol ya. Kecantol nok jaring iki. Nah, terus untuk pemasangannya ya cukup dipathoki di ujung-ujunge kaya ngono kuwi ya to. Dipathoki nang ujung-ujunge. Terus nek apa ngarani sebelah sisine iku wis lengkap iki. Ditambahi kenur sing ukuran 5 mili lah, 5 mili sak ya separuh iki ya, separuh sentikan wis kena ya. Sak rokok lah gampangane, sama iki cukup. Tidak iku taline seh kulon kene tembus setan kono lho. Dadi iso set. Iso lurus ya panggone. Nek delok ket mang ya emprit gak wani nyedak isan. Kata wis akeh sing kejaring. Nek koyo sing sebelah etane kono kan ora enak ya, kemungkinan iso kejaring. Iki lokasi di daerah Kali Tidu ya, Kali Tidu Mojo. Nek kaya estimasine niki ya larang. Terus ana sak jaring iki perkiraan 80.000 lah. 80.000 ping pira? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 ping 80. Kurang luwih sak masang-masang ya sak jutanan lah. Nek biayane awal sak ngono kuwi kurang lebih ya. Lah engko nek misal nunggoni wong obrak-obrak ya sedina saiki 50. Obrak-obrak 50 lumbah lah sing sak maneh. Lah iki nek digawe sak panenan kurang luwih. Iki jaring sing biasane digawe jaring iwak ngono kuwi lho. Yo efektif lah. Efektif kurang lebih 90%. Iki sing kejangkau cuma saiki tok. Pari-parine wis padha dipangan emprit cilik-cilik. Oke, Bolo, terima kasih ya videonya.